lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Kupingku nganti nging ngono lho. Sinden umur 85 bar digetak dalang kaya langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke asuhan. Kok asu arane suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno.